Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun tai makalah kang kaping pinten 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulillahi taala wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifate Nabi Yahya niku wa sayyidan lan khali dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan itu maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur iku ora dhewe grunjet ambek wong wedok. Layar gopu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya bin Nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ben liman isyad berarti balik krana ngalang-alangi sahabatnya. Beliau bisa mengekang sahabatnya faktor Khalid Boko. Wa nabiyan lan Nabi Yahya yo dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad. Niki latihan ngalim tafsir sangka lafaz mufradat terus ada beberapa ahli tafsir saking ulama riyin iku nafsiri Quran lewat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat jadi boten ngenteni persusunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abduhu hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah sing pangeran kok nyebut Yahya napa sayyid, padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lah niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mongal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Nah, kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nanti amen delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Kira berita artis yang tadi gogeng iku berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi dia juga sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu enggak terkalahkan. Jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Karena Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya digoda setan tapi tak lono. Jadi wis Islam ning arepku. Jadi wis Islam wis nyerah, napa? Nyerah. Lah setan iku lho barang ngukuru, setan lemu yakin bagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu. Nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe. Alal hawa. Jadi sing darani sayyid lah ya niki kula crita nyerana jenengan kudu syukur ngaji kula kudu syukur. Jadi di antara teori tafsir itu maknani mufradat, nama maknani mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah itu pangeran, kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling panggilannya ya abdad dirham. Wa ya abdal mar'ah, oh. Lane Nabi nanti buka teng sahabat Kaisa abdud dinar wa Kaisa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane Pemane kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsanu.
Wong tahu ditugoni Nabi Muhammad ape-ape wong donya di masalah, cuma tahu tugoni wong-wong iku ya tetep ono masalah aneh-aneh wae. Pemenang penggemar, kalau presiden pilihan saya pasti di Indonesia gak masalah, ora tau ngaji, yakin ora tau ngaji. Lalu tahu ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah, mau terima ditugoni balamu iku. Masalah gue pakete wae. Dunia. Wis akhirnya sampai ke Indonesia, sampai Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga yo ngama. Yo sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas, oh. Ora ikhlas. Yo swarga ndek ra gelem. Imam Sholat yo swarga ndek. Angel, apa? Mimpin wong iku kok neraka ora gelem padahal pantes. Yo padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ge wong ben. Kulo nu termasuk kagum dek kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitabnya teniki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok, karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan Sayyid itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kau itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Terus wae kada terusno. Wes antumus sayyidun utawa iku antu apa? Sadat apa budak? Budak ya enggak apa-apa. Tapi budak ora apa-apa budake napa? Nas. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalano hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno napa iblis wa ala lisan iso ngalahno lisan iku kalahno Kang dadi ora oleh ngekeki harapan lebih wae presiden iki ora oleh Kang wis tetep lumayan nek presiden wong apik lumayan ngono nek tuntas masalah ya akhirat iku dunya ya ora iso selesai mau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir ya mergo dunya iku sigone napa masalah biasa wae ana masalah diselesaikan ora iso ora ben kok repot apa kok repot barno ora urusan alal hawayus dipimpin pantes-pantese kula ni pantes-pantese mulang terus dadi oke pinter ya angel biasa wae lumayan saka ora roh dadi roh saka rondo tapi ora usah ambisi nemen-nemen mari kecewa mari roh alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa ala lisani lan ngalahno lisan wa ala ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya dadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat Nabi nanti ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya napa? Hawa. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah tidak tahu itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin itu tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustafa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Mulai kadang merasa takabur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi saya kira ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin.
Jadi tidak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nek wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksine alumni kon milih pilpres ya kangelan. Mergo wah Pak guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ona dan itu sah araita manitakula ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi araita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang blotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepuro bojo kula bukan karena saya inon ku karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak pun. Kula biasa aja sepuro anak kula Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang itu Mustafa, nundang jenggot, ada sing ngandang kamu jeneng dhisik iku Budiono tuh. Sugianto sapa? Dia jenenge artis dhisik kau. Nama dulu milenial terus baptis ya. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Madinah. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu isma'u. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fatsal dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar.
Kita enggak ngelukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis Abdul Nafsi. Di sini buat Abdul Khotob apa? Abdul. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji, gak apa-apa. Jika pilpres ini gak seru. Baru ujung-ujung di presiden nanya, wah itu baldatun toibatun luar biasa. Orang wes kok fitnah gak jelas. Sakya ini melok. Parah. Lho kula jenengan takoni apik sampai kula sowan teng mriki lho sampean. Sampeyan arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat gini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lugu ning dhuwur sing sirahe Mustofa pas sak sikilku iso. Tapi kula paling gak dieling-elingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti napa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Eling-elingan aku cek sopan. Lugu ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sakjane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa. Nek wani. Naram wani tak somasi. Iblis mulang iki. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawar. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyak sampai sahabat ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kemangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan rapati priayi, kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelmuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arabe sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai isin to ora? Ayo coba. Sini saya juban-juban ya coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti drijim. Isin enggak? Ayo coba. Oh, isin enggak? Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isin enggak sak Mustofa isin GRT padahal. Kok darani kedung sangan koyo ora tau. Itu pakan perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swidi. Oh, bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya enggak boleh, sahabat memaksa bawa ya enggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin belanja ning pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu suka akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya ke pasar. Ada anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau celok ketok itu biasa teng pasar. Biasa bisu-bisuan konco-konco itu biasa santai lah. Giling-gilingan anak kita awam. Wah, saya ke Joni aku takut kalau bawa minum takut karya. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini nanti santri tapi lucu dewi. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Jadi Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan enten ya Rasul, idan asumi saya tak poso. Ya santai aja Rina. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kok dirego. Ora ono nabi kelakuan koyo kowe niku ora. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai ora.
Jadi Nabi itu luar biasa. Terus Nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda, so. Idan uftir, ya sudah aku rasi do poso. Ya rileks ora kok sok religius istiqomah dalail lho ora ono Nabi ora ono. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, untuk kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdullah tenan piro? Piro sing Abdullah tenan. Piro? Ono ngaco. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora Abdullah, kabeh ora Abdullah. Dari sapa kowe? Abdullah tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul Kowe saiki ngene, kowe nak pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA? Saya iki ngono jawabane. Ayo jawab. Ayo jawab sitok. Kayak misalnya ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Jadi pas nglebono ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Dek jawab aja, jawab. Ya saking takwam pangeran nglebono ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek opini Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam swarga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM ta Abdullah. Ayo coba, sing jenggoten ayo khusuk lah ayo. Nek sing ra khusuk karuan sing kowe. Apa kowe misale ATM mbok lebokno sono adzan iku tetep mbok terusno apa mlayu. Zaman sahabat ora ana ngono. Zaman sahabat itu sampai transaksi badarul faida nudiali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikrina wa darul fa. Darul fa maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel mbok tokno mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun panjang. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, piye-piye kok tadiul mal wae. Tapi aja terusno. Ben wiling-wilingan orang lakoni araita manittakhudha ilaha. Mane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya mungkin gue sak goblok-goblok ke uang mengerakno duit ATM. Kita ngaji khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Laku-lakuanan cek ngono to. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina, tapi anggere piyambake mun salat utawi terus Quran nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan, cek sombong iki.
Saya dengan Hasan itu anak saya, kadang kalau gelo perkara apa, kadang yo pengen ngentek bareng karo sujud. Gusti cek angkuhe kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tak kena eling sama amal, grep udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mau sujude piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, taro rukaan sujud. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran. Apresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ono. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Karo dene ki dinurani lha opo komunikasi nang jurkam-jurkam. Iki milih presiden sapa mbok cocoki kowe wanita tanggung jawab ngarepe pengoran yo wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran sampeyan takokane takok pangeran. Lima ada tahtaru hada walam tahtar hada. Terus ki jawab piye? Annahu kada. Kada mbahmu pangeran ora kena bodoh ni. Kali-kali yang pangeran tuh, senangannya kok anut berita nih, anut pangeran, hukumnya pangeran. Tak baleni malih. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun be ulama-ulama. Kowe nek ben alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudunya pemeran Susana yang film budak setan. Nyatanya gue yo kalah mbak nopo setan. Lo sering nggak film budak setan. Gue iling-ilingan. Nah kelakuannya gue corok ketok yang ngene. Sofyan As-Sauri jadi wali ruang samu terus sering wiridan, boten biasa deh. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dia jadi wali ku gara-gara nak duhur kan misalnya jam 12. Dia setengah 12 tentang kono. Misalnya asar jam 3 ya dia jam 3 kurang 5 menit tentang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoi. Ya dene mepet ae pas ana ndekne wong alim. Wong alim wis fase ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Tidak tahu kenapa anda begitu. Aku itu izin ke pangeran. Lah aku nukal abdis kau budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, aku budak sing buyute elek. Misalnya aku dadi candaleme Mbah Mun, terus ngerti nak jam 8 misalnya yayu yo gekno kopi misalnya. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk. Ha gekno kopi lagi. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang mono pangeran manggil hayya ala sholat tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare Sufyan As-Sauri itu aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni diceluk. Nah budak sing apik setempe ngono lho. Paham? Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong nek ora wali kok dalah mikir ngono. Esok ya mulai ya, wani. Tapi tak jamin tetap rawali, mergo gak inisiatif dhewe. Dadi kok iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Tidak dari dirinya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi komen bahwa minum. Senare sewali ya sembe pokoknya. Mati gaya-gayaan lah, lumayan. Jadi Sufyan As-Sauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya ada orang salim Sufyan As-Sauri. Sampai semua ulama sepakat punya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan As-Sauri masyhur di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga menggaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? As-Sauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Sauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Sauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue-kue itu murid guru. Apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah, gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen niatmu itu mergo yakin lalinan. Karena dhisik ora murid gue salim, dadi ngerekam itu dienggo taduin apa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Gue udah di Imam Syafi'i nang karo Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadil lah nek kau.
Muzani, Robi, ya, terus Muzani, Robi, Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal, tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustaqil punya mazhab apa? Sendiri. Disebut mazhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan yo aneh. Wong alim yo ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sa bihi la arabi ba'sa mbah aku ora ora ya ora apa-apa muridnya terdebat maksudnya ora apa-apa itu piye cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham dadi ra debat dadi ra paham ya barokah mari ora debat jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki Imam Syafi'i ngendikan ngene iki kisah nyata sing darani najis kuwi misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Nah itu terus muridnya itu bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita uri, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener loh, orang bener gue itu sing hukumnya pangeran, ora definisi, pangeran kok definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nah gue kan gak paham. Mereka orang alim, jadi orang alim itu iso diarep-arep paham ya. Maksudnya ngeten, rungokno, awas, engko bari iki insyaallah lumayan. Ya rungokno ya Mas. Misalnya gue duwe kertas, kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusuk lah, najis gak? Najis. Oh mutanajis, mutanajis artinya iso disujeni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak, cung. Iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gak jelas, ora ngono, dong kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid. Lho kok saged? Manungsa kok Mustofa lho. Kok apa aja? Mani kan? Mani ku liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Iya, ya terus mulai. Lah nek pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutan najis ra iso to wong mak campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa mak? Nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nabe sholat, ya orang wajib ijek. Padahal wis jelas mesti doke pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Jadi kula niku iso ngaji ngeten iki baru kae sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrir wis lali jumlah. Jadi kalau bisa ujian sulam taufik, rencana kalau pasaran kalau mau mau sulam sapina, pokoknya kalau ngaji fikih terus nanti. Mereka bahaya kan, nek serana ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya, mau uang teko pengajian swargo, delok wajah kiai. Swargo. Ya misalnya wajah kiai raro suci, raro halal, raro haram, sampai piye? Bro, itu tetap roh halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sing bali lho jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridnya ilmune 7. Ora kaya kowe aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madhab
dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Lah sampean kan gak iso ngadeg ke madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal lah nak wani. Nak ra guyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marah bisa jane. Tak wani ya. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Ngono ya. Imam Syafi'i saking alim, ono sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon. Kalau hafal takbir niku, karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter, ono sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Lewat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya, pirang senti, Bos. Kayak biasa ngukuri, Bro. Lho gak iki wis inna wa la stasi minal haq, barang hak ora usah pira-pira umum. Kowe berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustofa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho, Mas. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang detik lho kan gak ngukur lho. Dia itu gayanya sok khusyuk. Piro sih, kan agak mentolong. Piro sih, pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair, lewat dalane uyah, apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalanemu uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah ya terus dibantah murid laukanal maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis itu. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya tetap melewati barang najis. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk deh. Ya tapi ya seneng, roh muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama modeli di sini ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudrah ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa jamil labanan khalisan sa'iqal lisyari. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ya dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya liwat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya liwat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid nggih ngono. Artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Ya kok apa kuwasa? Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia ku togut negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngono iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Uga syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang kowe kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh dibanding. Bareng kowe kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam templek kowe malah hasud. Donya ora mesti kabeh. Mereka butuh pengelolaan pikiran. Mulai seperti aku kolibal kulub sabit kolbi ala dini. Kalau dikonco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya aku malah dosa ku kiai latihan yang ngene iku. Maksudnya piye, Gus? Lah rumah samu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu.
Nak ayu. Nafsu dadi dekne mermen ora wong ayu tok ora wong elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe ra delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ki nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Ini tanglet kulo, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kulo niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe tak kok apa yo ngandani ta? Nah tak kok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku cangkeman. Nah yo ngandani tak kandani. Ndek nang kersuan aku yo mek candalem ya. Candalem wis wireng gludu nus pokoke. Tukang gawano tase kadang ya nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini gue pokoke mbek wong cilik terus ben ati kula halus. Halus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nah, aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nah, nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh ora kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane ngelola ati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir, Mas. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kok. Sampai pikir menawa pangeran kenal jenenge kenal ora ya wis terus rapi. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi ki penting iki jenenge ngaji, mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri ku wong top utawa pejabat, dadekne kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh dadekne kowe kepengin ngamal. Jadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa endi? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Saiki mental toma sampai mental ngamal apa iki? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati suwe-suwe hasud. Hasud ku yo elek sampe takdir wae. Ajak buka bersama ya melo, kan mangan warak mulai. Tapi ora usah toma. Ngomar mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma, nek kesimpulan lho buka bersama tok. Ganti takok-takokan iki liyane. Lah kok ngene tok, lah pinter. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Padha sing muni kuwe to. Saya juga di sepura pengeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pengeran ora sambung warai. Karena tadi ngelola hati ku gak. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak. Sing aturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami template akeh terus yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Muhammad. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya. Misanan cerita sama bapak saya. Mungkin saya aja menangi tapi saya ada paham, menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak, duit akeh. Jadi Muhammad itu malah digosok. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Tomal itu. Jadi ini dibuli ngono wis wong hasud, dene wis tenang ae. Terus kon gawa banyu sak gelas penuh. Monggo mlampah-mlampah mbek kula, tapi syaratnya gelas niki jenengan beto ora oleh kocak. Jadi numpak Mercy nggo gelas bek ora oleh kocak. Dadi hati banget dijak mubung pengalunan. Bareng bar apa? Penak numpak Mercy kok. Mboten penak mergi jeguk. Terjadi Pak Hamid, podo. Aku pang parak pangeran niku yo jaga parakku pangeran ora jaga duwe. Masamu penak to.
Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhul billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini. Tapi aku salah kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra eling Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng ning Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling neh. Paham Mas? Nah ini penting saya utarakan. Jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i. Jadi hukumnya pangeran itu ora iso digeneralkan secara masif. Wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang enggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Baqir. Masih cucunya Kanjeng Nabi beberapa. Ja'far Shadiq bin Muhammad Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu keenam. Masyhur jenis-jenis Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Saya Ja'far Shadiq itu kan agak-agak pernah agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival bedo jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Sayyid Ja'far Shadiq itu akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kata saya. Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwali sahabat, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus, hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau suka orang alim fikih. Ataro an-nadzab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahada fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane dora mateni gede tenan dosane. Pemene mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Pemene sing jenggoter sing khusuk tambah gede. Pokoke sesuai wae. Makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan. Nah ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i sehingga meskipun kita punya kias masif, kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis. Tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya?
Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh, misalnya Pak Budi, Pak Mustafa dagangan telur ayam, apa wakbar busi, Pak Pemangan ijik berkobarnya kalau apa? Ndok tuh lewat dubur. Gitu. Paham? Lu repot kabeh no. Nah tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya itu Bakorud biasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu sebelumnya beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selai, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekarang yang kuno-kuno giling tebu, giling gabah orang nganggo apa? Sapi utawi apa lah konto dimuter, no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burkini iku ulama tok ngamuk dene. Ah takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Niku mboten takok. Ora kok ulama-ulama sing bar giling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amal. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Karena Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayilu, utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jadi apa? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang itu jadi aliran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya tletong, bekasnya najis, ono misalnya kalau pecahan-pecahan nak diresi kadang kan ya nyiprat-nyiprat yang putih. Nah, singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Gailun. Jawabnya kajian Nabi enteng, yutoh hiruhu mabadah. Ya sanggep aja kok suci. Jadi yang berbar kena najis, kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas, begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ayo masjid di sing ora aping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ngaso cingkrang lah. Muga wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sarung tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak melaku cepat itu kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sarung tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener, senajan to ora kok ilmu ngono. Lah ini alhamdulillah dablek ana bener re. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sithik-sithik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya yang amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah, setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi mutahhir itu ada dua. Hanya kalau diarah tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan. Saya itu ulama kabeh itu melok tasawuf ambek thariqah. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama targhib sing nyeneng-nyeneng tok.
Kalau melok partai sing tarhib, sing seru-seru tok. Tapi buat tenang, melok fikih kon, melok partai fikih. Karuan hadis mayoritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Jelas hadis mayoritillah bi khairan faqihu. Kerana tenang. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'dalah, yutahhiruhu ma ba'dah. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasane apa hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku ya haram, horor dan bahaya iku. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya ngawur itu dosa gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan, wong narukan, wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tetone ta ora? Jawab wis. Enggak kan? Wong gono ayo jawab ayo. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Wis sakit ya. Pengacara oke. Jadi rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rodok wedi. Tapi ya rodok ngono. Nah itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gemes pak. Kalau bangun masjid itu sampai kalau di MUN itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan nggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin apa? Taskhin dibakar dengan api. Sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan ma, turab, api. Tapi ojo go wudu lho ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Gue ana wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune kok. Ojo orang ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Itu dalam Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya madzhabul arba. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang lah. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nara ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku kok sampean aku boto tenang kok. Tenang. Wis roh ngaji iki. Wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul wae. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Sampai berbayat apa araita manit takhudha ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-khamisa wal ishrun iku analiyan karma wajah. Ya. La yazalu dinu wad dunya qaimaini ma damat arba'atu asyhur.
La jalu ora gini sebisir apa adine agama wa dunya lan dunya kok imani berdiri karo. Maksudnya normal karo ini dua kira ini terus menang karo. Madamat selagi ne ana apa arba'atu asya apa pira-pira perkara. Pama mengotima mas dariyah durfiyatun kan jadi dorob. Dama tamun tam di mana bagian. Tetamu rasa khobar. Siji madamal afniya ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagi ne ana sapa al afniya pira-pira suke la yabkhuluna ora medhit sapa afniya bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa dunya. Dunya iki jek apik selagi nang sugih ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa dunya min ita isaidi sange ngekeki wong sing njaluk mimma atau muwa sange barang sing dene dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa dunya al wajibah ing barang wajib alih ing atase dunya. Iki belum zakat. Wa madama lan selagi ne ana sapa ulama iku yak malu nami itu selagi ulama yang nglakoni sing dikerteni nal amri wa nahi. Ulama e cek waras, dadi sing sugih ora medhit, ulama e cek waras. Cek nglakoni ilmune cek waras. Terus wa madama lan selagi ne sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiru ora sombong sapa juala amalam yak lamu sangi barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Gak lah, ora partai politik kok. Tapi tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sange belajar perkara lam ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulamae gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu iki ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak biuna ora adol sapa fuqara akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegawane merbot masjid, mulang ikra qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngeke ini jenenge ora fuqara sing layak biuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jelas akeh sing ra lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amroh. Kok do pinter do ngerti. Ngerti ku kemungkinan loro, penelitian tong nglakoni. Kemungkinan iku loro, nek ora nglakoni yo penelitian, muga-muga penelitian. Tapi kata ora lho. Ya dadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir iku fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Dadi teng adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugihlah nek ape dadi wali iku dilatih fikir. Napa? Nah kowe kan fikir asli, dadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai bae buyute. Zaman londo wis fikir, ya anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Dadi sik bae sawah 1 hektar, anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 di anak 5-an bagi selawe, taqabbal wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi dicek sapa fuqara pira-pira fikir wilayah biuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau diminta dunya akhirate dit. Lha masjid iku gon khusuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Lah misale masjid apik terus wong laring pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Ibang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing enggak. Ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangani oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa, tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Wae adate ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa. Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Aku kan mau cerita adate ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama. Ya wis aku ya wis. Jadi kula nu kalah terus sampean. Bantah yo.
Murid ada beling. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim dadi enak bantah-bantahan niku enak seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok, "Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisu." Seru dadi apa? Padha alime. Terus Imam Syafi'i ora apa-apa, iku nunjukno kudrohe pangeran, muga pangeran dawuh mibeni farsi wa dalil labanan kholisan saigol di syarifin itu enak debat orang kok musuh kue ini. Kalau bolak-balik dari panitia masjid terus api-api, nanti bang dol gue pilihan-pilihan ini, di mana Vietnam? Lah nak ngono piye Gus? Zaman akhir nang ngono piye? Lah kira ini jadi takut dijawab balik lo, bocah kok. Ada orang tak takut, ini malah mangkel aku aneh-aneh. Wis piye tapi dibangkul yo serabakat ulama no. Ora bakat ulama piye yo di dunia akhirat ora dong panjenengan. Roe penampilan roe syukur. Nek cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku hebat. Nek cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa nek kok coba kristal. Nek ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat nek masjid dibangun nek cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awani padahal hadise sahih. Ya alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo dirawan ngomong kan? Padahal do krungu gak hadis iki, sing ngaji iki krungu to. Enggak jawab krungu to. Tapi bebo. Ora krungu sing kok ten urip ora sopan. Pomene sing ora. Tapi sebuah zaman akhir ben. Pokoke kula berarti, mulane kula mboten ate pengurus tampil. Masjid yang wapi-wapi yang daerah kulon pengurusnya udah ngaji kulon. Tapi nih bab itu ranut dulu. Ya udah jujur, pokoknya kalau ibu, wong alim tak anut jenengan kecuali fatwa bab itu. Tapi yang penting ini, aku ngerti tak berapa kalah, orang kata ulama. Isproye pernah ngadepi zaman Ibnu Taimiyah mun kangelan ngadepi. Zaman sekarang kitab sinten subhanallah. Hujjatu alal alamin ini mun bingung ngadepi. Padahal kitab itu termasuk kitab Hindu. Sa'alimnya Sayyid Zainal sing aran sebut surat Sayyid Ali bin Muhammad mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetep alamat kiamat. Ya ulama dhisik ngendikan ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetap kita senang masjid tuwe. Tapi ya ben tetep alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, wale dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah. Pemene era kula tambah nyerah. Lan kula nu wis ngomong ngono wae tapi ora kepen dinus ngomong ngono. Tapi kadang ono santri ku sing tersiksa. Kula kok tersiksa kula pengurus takmir masyarakat tuh piningnya ternyata kok eling ngaji di jenengan aneh-aneh rasa eling ngaji ku wong. Ning bab iku kayak gak apa-apa kan. Aku ya seneng nak potong amrah. Terus ati jerok-jerok nangis pokoke kita ngomong ngono ae. Wa madamalan lagi nih jek sopal fuqara boro-boro fakir wilayah diuna ora ada sapa fuqara akhirat tahun bidun ya madamus lagi nih ora ono sapa wong akeh fuqara iku layak ruku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama di ahli dunia demi untuk dunia. Jadi cagake agama mek dunia papat. Wong sugih lumo, ulama mulang, wong bodoh belajar, wong sing melarat ora adol. Alhamdulillah wa mablaghur ridha zinatal arsy alhamdulillah wa mablaghur ridha zinatal arsy alhamdulillah alhamdulillah